Dunia dengan merongos. Kamu yang nyuruh pakai pakaian kayak gini siapa? Namamu siapa? Danang. Danang. Bapakmu jenenge sapa? Kandar. Kandar. Oh, Kandar ini thank you, Kandar. Mbokmu jenenge sapa? Dayu. Umurmu berapa? Berjemer. Kok mboten sumerep iki lho. Kowe sing dandane kaya ngene mu sapa? Kula. Kula dewi. Awakmu dewi. Tujuanmu apa? Pengen cepet mati apa piye? Badan apa nang? Oh, njen kuwi senengane karo wong mati ini. Oh, berarti idolamu ya kaya kowe gombel, kuntilanak ngono. Boten. Cita-citamu pengen dadi apa? Mbah Mudin. Nggih. Oh, pantes. Pengen dadi Mbah Mudin. Mbah Mudin sing ngurusi wong mati ini lho. Yes, bener ya, sok di Mbah Mudin ya. Wes selawatan dhisik. Mbah Mudin gak sok selawatan gitu loh. Pocong kan selawatan. Selawatan apa? Terserah awakmu. Terserah, selawat Badar ya kena. Apa selawat Cah Nom Nom kayak kena. Iwa Bandung ono iwa sepat. Pak lurah ganteng, muka-muka bojone pak. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sholli salaman taman ala sayyidina Muhammadin Ilahi. Saksikan sinetron Beranak Dalam Kubur yang dibintangi oleh Danang Pocong Danang anake Kandar. Yes. Bener, tatakannya lagi. Tita, kamu pengen jadi apa? Mbah Mudin mau? Kiai. Oh, Kiai. Kiai idolamu sopo? Kiai Anwar Zaid. Anwar Zaid bagus. Sing mending Kiai NU, keren. Kenapa melu ngaji bareng aku ning kene? Ya kono melu Anwar Zaid. Bagus. Ya, kowe ngidolake karo Pak Kiai Anwar Zaid. Sing mok senengi sanggo Pak Kiai Anwar Zaid apa? Sarung. Sarung iki. Sarung. Sarunge ya wis, aku ora nggo sarung berarti kowe entuk apa-apa kana. Nangis. Oh, matan yo wis, takake dhuwit gitu sarung regane piro? Terserah. Sarung kok terserah iki ra ono wong tuku nganggo terserah. Regane sarung piro? 5 juta. Eh? Pak polisi lak mateni pocong ana pasale to ya? Sarung kok 5 juta lho. Kowe mesti mbiyen pas mbokmu meteng bapakmu ngidam nguntal kalkulator gitu. Biasa kok Kandar. Nah, ya sing ngene iku sarung, sarung kira regane 150. Lu sarung apik banget kuwi. Wis. Ya ora pantes ki nganggo BHS rupa merongos ini kok BHS. Kula tuku sarung sing paling jujur jenenge sarung gajah duduk. Jadi dibuka sarungnya muncul belalainya. Ya semoga moga sok gedemu dadi kaya Pak Kiai Anwar Zaid. Amin. Ya. Pocong kok doyan duit iki pocong ngono. Ya. Sarate kowe mudun kudu mencolot. Pocong kok gak kena. Wis ya. Pocong kok salaman.
Semoga-moga sok tenang dadi penggantine Kiai Anwar Zaid. Tapi syaratnya lak ngaji tetep nganggo pocong. Duo sandalmu kleru. Jan ono-ono yang maju agung. Ini pengajian paling rumit sak donya iki. Apa? Nah, tak cilik sok tahu. Sopo sing mau miksu tak cilikmu? Rene tak kaya duit kowe, rene. Cocok pinter. Duncal iki lho, Kang. Nah, tak cilik kaya duit nah, rene iki tak cilik iki. Seneng aku tak cilik orang turu iki lho. Ini siap gerak. Namanya siapa? Siap gerak. Gimana sabrenya? Sabre kok lendetan iki lho, ora lendetan. Lah. Siap gerak, hormat gerak. Hormat gerak. Jangan diturunkan sebelum subuh, gerak. Euro. Tegak gerak. Titik-titik dicekel gerak. Namanya siapa sayang? Mas Putra. Putra, sing ngomong wedok ya sapa wancen Putra kok. Bapaknya namanya siapa? Erik. Erik. Bapakmu menteri BUMN. Erik. Mampu berambang meneh awas. Bapaknya namanya sinten? Mas Erik. Oh, Erik. Mbokne namanya sinten ibunya? Ibumu nama kok mbokne lali lho. Mamamu sapa? Ani. Mbak Ani. Ani. Kamu udah ngaji belum? Belum. Umurmu berapa? 4 tahun. Oh, 4 tahun. Kamu belum ngaji? Belum. Bapakmu bisa ngaji apa enggak? Enggak bisa. Enggak bisa. Erik. Kowe nang ndi, Rik? Duh, anak ra diulang ngaji pun bapakne ra jedak ngaji. Biasar Erik. Bapakmu tahu sholat apa ora? Sholat. Oh, sholat. Pak, jenengan sholat, lamboten jenengan kula sholati lho, ngono ya. Pakai duit tapi selawatan dhisik sak iso-isomu, selawatan. Ado lah apa? Shalatu wa salamu wa ala ta'a rasulillah. Shalatu wa salamu wa ala yasin nabi billah. Ala yasin nabi billah. Ono kirik mangane roti, si Erik raiso ngaji. Ya, pintar, bagus. Mau mulai ngaji ya? Kalau tak kasih uang untuk beli apa? Sangu sekolah. Sangu sekolah. Oh, sangu sekolah. Untuk beli apa? Jajan. Jajannya apa? Es krim. Es krim. Pantun untuk muntah. Kalau punya uang dicelengi apa ditabung? Ditabung. Pinter, jangan dicelengi. Harus ditabung. Itulah alasan kenapa ada bayi tabung, enggak ada bayi celeng. Lagi enggak? Enggak, bagus, anak bersyukur. Karena kamu enggak mau lagi tak tambahin. Ya, 200.000. Syaratnya kowe mudun kudu loncat. Ora. Ser. Coba salto. Ngono kuwi ya. Kok langsung mulai lho. Aja mau kene mbokmu. Ilang. Kowe diapusi karo mbokmu kowe. Penipuan investasi bodong kuwi kok. Iki lho, kok meku dadi mambu abab ya. Wah, cangkeme Putra mau. Ya, kopi ini teko. Wis, kopi yuk regane 200.000. Nah iki ora mampu berambang ning sewangit. Mas Ki Madura,
Lho rae guyu-guyu ae lho ya seneng ra urunan kok. Nah ibu para yang mangkula siji nggih pesen kula niku wau. Kanjeng Nabi mawon sanate ngoten niku. Masa awake dhewe ora. Mila tenan lho, lawakmu duwe guru dijogo tenan. Kula niku ngrasake sakniki akhir-akhir iki teng Indonesia niku karo guru kok rada do sembrono. Contohnya ngeten lah, perdebatan soal kiai kali Habib niku. Awake dhewe sing waras sancor banjur sampe melu-melune. Wis ngene. Winasape mun kote apa ora wis wallah alam bisawab. Wis urusane mereka. Selak ngaku-ngaku ya sing dosa mereka, enggak usah merasa tertipu. Kalaulah tidak dilihat dari nasab darahnya, minimal senajan to kuwi umpamane goroh ora nasabe Kanjeng Nabi, minimal mok regani ilmune. Dihormati karena ilmunya. Dihormati karena takwanya. Wong jelas kok walakot karomna bani Adam. Anaknya bani Adam ini insya Allah kabeh mulio. Amin. Termasuk jenengan. Kodok karo jenengan niku sing rumangsa nasabe ora apik, santai mawon. Kita tidak bisa memilih dilahirkan oleh siapa, tapi kita bisa melahirkan generasi seperti apa. Kayak mbak Eke diwangi lendetan yang tembok. Karo anakmu diusapi badu ini gitu loh. Karo solawati ya Allah, moga-moga anakku sok jadi manfaat soleh. Gue mulai turu mau solawati cekal sirai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Moga-moga anakku jadi uang gede, soleh al-fatihah mandi loh. Kuwi wong lanang ya ngono bojomu kok cerewet turu cekal cangkeme. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Moga-moga bojoku cangkeme ra cerewet al-fatihah. Paling bojomu tangi. Ngopo mas? Lah modar. Wong wedok iki menangan, mila napa Gus Nafik ra gelem rabi. Soale ra gelem dikalahke karo wong wedok. Soale wong wedok iki makhluk unik, mampu menghidupkan barang mati, mampu mematikan barang yang hidup. Wong lanang karo wong wedok iki bedane siji. Wong lanang saya sugih butuh wong wedok. Wong wedok saya sugih ora butuh wong lanang. Wong lanang saya sugih saya nakal. Wong wedok saya nakal saya sugih. Pas ya Pak ya. Halo Gus Nabi. Napa Gus? Napa? Santai mawon Gus, beda ora apa-apa sing penting akur. Ning ngene nyuwun sewu. Ora sama melu-melu perdebatan iki. Wah, ila ana wong alim jenengan regane jenengan hormati mawon. Saiso-isone difatihai. Soale kula niku kelingan dawuh Habib Lutfi ngene lho Pak. Nabi niku ibarat lampu nih, kiai niku ibarat saklare. Jenengan ora bakal oleh padange lampu yen mboten nyekleke saklare. Ora bakal oleh syafaate Kanjeng Nabi yen ora gelem nyedak karo ahli warise. Lah kiai niku dimodel mboten sebagai ahli warise Kanjeng Nabi Muhammad, tapi warasatul anbiya. Pewarise para nabi. Lah kamangka nabi niku jumlahe kata. Mila lumrah yen kiai niku beda-beda. Soale nabi ki ambak nggih karo mukjizate ya beda-beda. Mila ana nabi sugih. Ana kiai oleh warisane nabi sing sugih. Sinten nabi sing sugih? Nabi Sulaiman. Begitu mudun ana kiai sugih, Kiai Asep Mojokerto sugih ora umum pergunung. Ana kiai gagah. Begitu nabi sinten kiai sing paling gagah? Nabi sing paling gagah Nabi Musa. Begitu mudun ana kiai sing gagah oleh warisane Nabi Musa, Gus Maksum, Pagar Nusa, gagah. Ana nabi dadi raja, Nabi Dawud. Begitu mudun ana kiai dadi presiden, Gus Dur. Ana wakil presiden, Kiai Ma'ruf. Niku oleh warisane Nabi Dawud. Ana Nabi Su'e Mandi, Nabi Isa, begitu mudun. Ana Gus Nafi, Su'e Mandi. Ana Nabi Alim, Nabi Khidir. Kuwi alime ra umum. Begitu mudun. Ana Kiai Alim, Gus Bahak, Gus Koyum, Pak Kiai Said, Gus Kausar, oleh warisane Nabi Khidir. Ana nabi paling kere, ya Nabi Isa meneh begitu mudun. Mudine Mojo Agung umpama.
Gus Rohim. Ya ini pakai. Is beda-beda kan? Ono Nabi ganteng, Nabi Yusuf begitu mudun, anaknya yang ganteng sinten? Beda-beda lah. Ya apa-apa toh. Nah, maksud kula ngeten. Lah jenengan mirsani bentuke kiai iki beda-beda ora usah kaget. Wis modele dhewe-dhewe, carane dakwah ya dhewe-dhewe. Mila lak kula iki sepakat sak janjane, kiai itu berani mendeklarasikan diri sebagai ahli apa di bidang apa. Kudune ngono. Ahli tasawuf. Kulusi profesor doktor Kiai Haji Said Agil Sirot. Spesialis tasawuf umpamane. Sehingga lak pengen ngaji babakan tasawuf sing diundang langsung Pak Kiai Said. Oh no. Ahli hikam umpamane mbiyen ning Jombang ana Pak Kiai Imron. Siapa kan mbiyen? Jamaluddin Ahmad. Wah, wow. Lak pengen ngaji hikam ya berarti ngundang Kiai Jamal. Dan yang ana kiai ahli Quran, Gus Baha ahli Quran. Kula berarti pengen ngasih tafsir yang ngundang Gus Baha. Ana kiai ahli sejarah Kiai Said, ngundang Kiai Said. Ahli kitab kuning Gus Kausar, yang ngundang Gus Kausar. Ahli maksiat Gus Mintah lah ketemune aku. Sohibul londe wal begengge. Lah iki malah kene. Begitu ono daerah lokalisasi saya mau undang aku, ono canak-canakal saya mau undang aku presiden para pendosa. Lah kaya Gus Rohim mlebu ning guyangan aku khawatir gelem angkat ra gelem mulih. Saya iki guyangan wis tutup, sing buka gang sono tretes Pasuruan. Kuwi lokal. Apal aku kiai ini goblok. Karena aku ingin saat durungi Ramadan berkoko no ngaji sepanjang sejarah di gang sono kira entuk pengajian germo germoni kuwi ngomong lak sing ngaji ning kene Gus Miftah angsal akhirnya kula ngaji mriko sing teko mbak-mbake begengge 580 kabeh tak tukok ke rukuh Ramadan wingi mereka akhirnya traweh berjamaah menggunakan rukuh dari Gus Miftah bar traweh kerja meneng. Tak takoni, payu parando Ramadan. Alhamdulillah bah laris. Kok iso nggih berkah Gus Miftah. Kula niku gadah thariqah. Thariqah kula niku bagi-bagi ruko, kalih Quran teng mbak-mbak lokalisasi, mbak-mbak karaoke, mbak-mbak klub malam. Mila kula dikabari teng mriku wonten karaoke bah butuh ruko, mesti kula tumbaske. Ning syaratte siji, dinggo salat, mboten dinggo lemek. Malah tinggi lap matane. Kula teng Bali, Pak, jom-jom ruko teng klub malam terbesar teng Bali. Teng Batang ana lokalisasi penundaan kula dom wingi 300. Pokoke ben ana kabar, Pak, mesti kula tukoki. Sapa ngerti kelawan rukuh sing kula gawa niku dadi dalan tobat e para begengge. Begengge niku lak pekerjane mung siji to dodol kroto. Napa niku kroto pakan manuk. Mana isopo kandar. Di wonge kandar iki ndi wonge. Bapak Edanang. Nah, on pokoke bapak kan guru niku, aja nyepeleke tenan. Kula niku rumangsa ilmu kula niku pas-pasan banget, tapi takdim kula kali para guru niku lebih. Melok guru-guru niku sayang kali kula. Takono Mas Roni niku, NU cabang Kafir niku. Kiai-kiai peloso niku oleh kula cedake romo. Kaya almarhum Yai Zainuddin Jazuli, oleh kula sayange romo. Sarung sing dinggih 5 tahun diincer kali Gus Kausar. Niku sakderenge sedo malah diwenehke kula. Gus Kausar orang ngerti lah diwenehke kula, gara-gara kula gawe konten nganggo sarung niku lho. Pantesan sarunge Mbah Yai Din ora ana wong dikeke Gus Miftah. Kok dicolong Gus Miftah matane iki lho colong. Emangnya aku cowok apaan?
Kale yaidah mang pirsani. Ora nopo tamu sapa-sapa lak kula teko mesti kula ditampa. Termasuk nggih nyuwun sewu sing jenengan bengok-bengok niku wae. Napa kok Gus Miftah ngewangi Mas Prabowo? Soale yaidah dawuh Gus Miftah tak wakafke nggih Mas Prabowo. Niku yaidah. Mila nyuwun sewu, umpama wong Maja Agung iki duwe pilihan kiambak-kiambak sing kula suwun siji Pak Lurah, tetep akur. Karena politik secukupnya persaudaraan selama-lamanya. Jenengan seneng karo Mas Ganjar, monggo. Seneng karo Mas Anies, monggo. Seneng karo Mas Prabowo, monggo. Sing penting akur. Dan yang kedua, jangan menjelekkan calon lainnya. Sing rusak niku jenengan seneng karo siji tapi ngenyek liyane. Umpamane jenengan seneng karo Mas Ganjar, ngenyek Pak Prabowo, ah calon presiden kok sikile pincang. Jenengan salah. Sikile Pak Prabowo niku pincang mergo perang teng Timur Timur membela kedaulatan bangsa. Sikilmu sing waras ora tahu perang malah nggajuli bojone. Calon presiden ora duwe bojo. Apa kudu presiden kuwi duwe bojo? Ora. Nyatane bojo niku iso dadi pendukung terbaik tapi juga bisa menjadi penghancur terhebat. Mila yo ra titik wong lanang ki ambruk gara-gara bojone bosok. Nggih napa badan? Mila kula suwun wong wedok mriki dadi pendukung terhebat untuk suamimu. Piye-piye wong wedok kuwi makmum wong lanang kuwi imam, imam kuwi ngatur, makmum kuwi diatur. Tapi teng Aja Agung sakniki kathah makmum ngatur imam. Betul? Biasane jilbabe coklat. Makmum mau ngatur-ngatur iki lho. Makmum ki diatur. Nggih napa mboten? Ngene Gus Nafik iki mandi tak kandhani. Menawa kowe sing rondo bojo njaluk donga karo Gus Nafik. Kopi ini rasa berambang. Es soal guru niku. Wah soal ikhlas tau. Allah akhirnya jawab kepada malaikat Jibril. Jibril, mau ikhlas al ikhlasu kata Allah. Satu rahasiaku yang aku titipkan kepada hati hambaku yang tidak ada seorang pun tahu kecuali aku dengan hambaku. Mila dengan niku ikhlas. Sumpah aku ikhlas. Rapertal takono Pak Kaposek. Kuwi jenenge ora ikhlas. Wong Kaposek yo ora ngerti lak kowe ikhlas apa ora. Wong ikhlas kok njaluk persaksian orang lain kan goblok. Ikhlas itu enggak butuh persaksian sama orang lain. Seneng wae. Ora ikhlas.
Orang sing ngomong raek pasti ora ngerti atimu kepiye. Sing biji mung awake dhewe karo pangeran. Ikhlas itu seperti keset, diinjak-injak tetap welcome. Nek ngomong ikhlas iki biasane sabar. Sabar iki enten watesen apa mboten? Mboten wonten sing duwe wates mung kediri. Nah, Pak Lukman gimana Kapolres Kediri tak? Sing di atas mau Kediri. Karo Kulon Progo. Nah, maka temeniki wau Imam Abu Dawud mengatakan niat itu sebagai aspek tujuan. Sampai di sini. Kemudian yang kedua apa? Min husnil islami mar'i tarkuhu malayaknihi. Di antara tanda kebaikan Islam, seseorang adalah meninggalkan yang tidak ada manfaatnya. Kula pesen kalih wong Mojo Agung, mulai hari ini kalau enggak ada manfaatnya tinggal no. Kalih Mojo Agung, tetaplah bermanfaat walaupun hidupmu sering dimanfaatkan. Sedap. Kalau untuk kamu tak kasih kuat. Tetaplah terlihat penting walaupun kamu tidak berguna. Sing ora ana manfaate tinggal iki. Dijak tanggane ngrasani tinggal iki, ora penting. Nggih, mboten. Niku lho bedane urip ning desa karo ning kutha. Lah ning kutha niku kudu kandel dompete, urip ning desa kudu kandel kupinge. Soale wong Jawa niku rata-rata sing lakoni adem ayem sing nyawang kakean. Sing kakean cangkem biasane jilbabe ireng. Pokoke lara ana manfaatke tinggalke wae iki. Wis sia-sia uripmu. Urip ki ra suwe lho, Ndan. Mung ngrasani wong tok, isine mung iri tok. Kancane duwe omah, melu ngiri, melu-melu mlebu omah rumah sakit. Kancane tuku mobil, melu numpak mobil ambulan. Kancane tuku tanah, melu tuku tanah kuburan. Kulo niku lek ana wong mara teng pondok. Gus, dongake ngopo? Kulo bar diapusi wong. Kulo langsung alhamdulillah. Loh, alhamdulillah pripun? Luwe apik kuwe diapusi daripada awakmu ngapusi. Luwe apik kuwe ditipu daripada awakmu nipu. Bojo kulo mbiyen niku tau, Bu. Duwe sapi 20 diapusi jamaah nembe dibeleh siji, sak 19 sak kandange ilang kabeh. Bojo kulo nangis. Beb. Tak jawab, iya say. Kowe iki ngopo? Saiki setanir rajim. Kowe ngopo nangis? Diapusi sapine ilang kabeh. Kulo jawab, alhamdulillah. Kowe berarti tanda-tanda kowe dadi sugih. Tak wenehi conto iki. Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi. Niku lak menehi wong, niku melalui pihak kedua. Tolong duitku iki kekno Pak Kae. Tapi aja ngomong sing menehi aku. Lah kok ngoten Siti Aisyah? Ho. Soale lak wong kuwi ngerti sing menehi aku, dia berpotensi untuk membalas kebaikanku. Kalau dia tidak tahu saya yang memberi, maka dia tidak membalas kebaikanku. Itu artinya apa? Yang membalas kebaikanku adalah Allah. Ayo, luwe seneng dimatur nuwune tanggane apa dimatur nuwune Gusti Allah? Kira-kira, wajik cangkemu salah mana kok dua-duanya. Pantes aku ini kere terus tak kandani. Saya ini delokan nih, ngopo gue sementara aku kok ngelieleng. Padahal aku didelok sangka duitnya, mungkin kulon itu mboten suge-suge banget. Tetapi kaya bagi saya itu bukan seberapa banyak materi yang dimilikinya. Tetapi kepada pola pikir, kaya itu mindset. Wong suge kaya ngopo kok pelit. Niku ra ketok sugih. Tidak pas-pasan tapi nyanyoh, ketok sugih. Kaya itu mindset ya. Miskin itu juga mindset. Cetok. BLT untuk orang miskin. Duwe mobil yo ngakune miskin. Kuwi mindset e kere. Duwe sapi sak kandang mindset nyuwun sewu. Ngakune miskin tetep njaluk BLT.
pengajian gelange renteng-renteng tetep jaluk BLT. Kuwi nyuwun sewu mensete kere. Sing lu sing mumet sapa? Ndase lurae. BLT ini mung 500 sing aku kere wong 1000. Akhire lurae mumet ndase didum sesuai dengan keputusane lurae. Sing ora keduman mulai cerewet. Oh, aku ora keduman soale BLT ini didum keteng dulur-dulure lurae dhewe. Sing sudan ngoten niku. Itu benar. Benar-benar fitnah. Mesake Pak Lurah iki lho. Nganti ra kuat ganti kacamata. Kayak apa? Kacamata. Tindak nggen kula Pak Lurah, kuat kacamata jaran ta mriko Pak Lurah. Berarti nyuwun sewu, sugih atau miskin itu mindset. Kulo niku mikire seneng nyahnyo wae-wae sasel karo pengajian temu-temu dalan kulo bagi-bagi duit. Gus, sebentar iki duwite akeh banget apa? Mboten. Soale nyuwun sewu. Sugih napa kere iki nyuwun sewu. Didelok saka sambat. Sak sugi-sugihe kaya ngopo duwite akeh kaya ngopo kok seneng sambat kuwi ketok kere. Sak kere-kerene wong ora tau sambat ketok sugih. Niku alake Kanjeng Nabi. Mila Kanjeng Nabi niku lak susah menang. Seneng ngomong wa amma bi nikmati rabbika fa hadis. Apa bedane karo wong Maja Agung? Lah Kanjeng Nabi susah, meneng, seneng ngomong. Wong Maja Agung sak wang sulit. Seneng, meneng, susah ngomong. Jenenge sapa? Kandar. Mbuh wong endi mau kandar. Kamu anake jenenge Pocong bin Kandar. Pokoke lara ana manfaat tinggalke. Ora ana pentinge tinggalke. Ora sang gagas sing ora penting. Nggih napa mboten? Mila kula niku juara ngangkat telepon niku kula jarang banget. Apa meneh nomor tidak dikenal. Nomor sing kula kenal kira-kira telepon mau ngomong sing ora penting, ora tak angkat. Diomong sombong ya men. Kula niku duwe WA grup mung 3. Niku mau kepepet mergo WA grupe para kiai. Semuanya saya live grup. Soalnya nyuwun sewu isine mau ngrasani. Ngomong ngalor ngidul ora penting, Pak. Bojo kula niku WA grup ya ra duwe. Ana WA grupe bunyai. Kok metu ngapa, Bun? Kula stres babah. Ketok WA grup para bunyai sing dirembuk ya mung seragam, sesuk mangan neng di moh, Bah. Soale bojo kula niku wong Oman. Isone mung selawatan tok. Sedina salat ping 20.000. Bojo kula ora tau ngemol, ora tau ning pasar, ora tau ning supermarket, ning bendina paketan teko. Tapi kula seneng bojo kula golek paket daripada mlaku-mlaku dhewe ngoten iki. Terus karakter wong wedok iki lho, Dan. Bajune sak lemari, benar apa metu bingung jarene ra duwe baju. Nggih napa mboten, Bu? Wong wedok dilawan. Ruwet pokoknya. Lah pira ruwet lho, kok aturanmu sebagai wong lanang? Aturane Gusti Allah alis iki lho, cetok iki gaweane Gusti Allah. Dikerok dhewe, malah dilukis dhewe. Apa rumangsamu lukisanmu luwih api daripada lukisane Gusti Allah? Mila lumrah wong lanang kira iso ngatur wong wedok. Wong aturane Gusti Allah mawon dilanggar. Apa meneh aturane wong lanang? Nggih napa mboten? Delokan wong wedok lho alise nganti kaya galengan kabeh kuwi lho. Ngomene kok piye? Aku wingi dikanca Madura, bojone diajak, ya Allah, alise kaya celurit tak kandhani. Ngomene iki lho. Aku zizik. Iki yo nangenyek yo, tapi tak kandhani jenengan. Bedane wong kutha karo wong desa, niku lak dandan kadang-kadang siji. Kanca-kanca kula sing wong elit-elit niku nyuwun sewu. Lak make up niku tipis tapi berkelas. Kadang-kadang awake dhewe wong desa lak kok pupuran kawandel. Aku mikir ngantian, kuwi jane iki rai apa papan karambol lah wong.
Wis wedake FIFA nomor 4. Lah wong wedok ya takan dalil. Saiki ku mabuk palsu ya. Alis ketok api ya lukisan. Idep ketok dawa sambungan. Irung ketok mancung suntian. Rai ketok rata pupuran. Bibir ketok rapi bengesan, untu ketok rapi kawatan, body ketok dhuwur ya sandal jinjitan, susu ketok gede ya ganjelan. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi, sing ngapusi iki raimu iki lho ya tak kandhani. Aku ki ndek kanca artis ndan. Alise dikerok, dilukis dhewe arep syuting. Lah mule syuting raup ngoco kaget. Loh, alis ilang, Den. Malah kaya jin. Ora duwe alis, Gus. Oke, sing ora penting tinggalke, Nduk. Posting-posting sing ora penting tinggalke. Kaya kula niku NU banget, tapi kula mboten ngerokok. Karena miturut kula ngerokok niku ora ana manfaate wong kula ora iso ngerokok. Ayo, Mbak-mbak kalau cari suami seneng yang ngerokok apa enggak? Mboten, Gus Miftah. Kula demi Allah, ora iso ngerokok kula, Gus. Kula ku njajal pisan mutah tak kandhani. Niku doktrine bapak kula. Bapak kula niku mbiyen kula SD ngomong ini. Lih, kan kula seneng ngunduhi pengajian. Biyen ngerokok ning dhuwur panggung, karo ngaji kadang-kadang ngerokok, karo selawatan ngerokok. Bapak kula ngomong tadi, lih, kowe salah dadi kiai ngono kae aja ngerokok. Padahal bapak kula niku ngerokok, perokok berat. Kula salah dadi kiai kae aja ngerokok lho. Lah napa? Mbah, ngurangi tomak. Ngarep-ngarep. Maksudnya pripun? Kowe lak dadi kiai ora ngerokok, kuwi wis kowe iso njaga tomak. Soale napa? Al alimu idza tamaa la yaqulul haq. Senajan to kiai, tomak ra iso ngomong bener. Lah kowe ngerokok li, ana tamu teko, kowe mesti ngarep-ngarep kira-kira tamu ning nggawa rokok apa ora. Sing sowan yo mikir, kae Gus Miftah rokoke apa. Lah kowe ora ngerokok, kowe ora ngarep-ngarep jamaah teko nggawa rokok, jamaahe yo ora kepikiran numpake rokok. Bapak kula niku perokok berat. Umur 70 tahun tak sing rokok. Aji mangkat ke aji tetep rokok. Akhirnya mulih kula gawake buku bahaya merokok. Diwaca kali bapak kula, langsung seminggu kemudian berhenti membaca. Ya tetep merokok. Bapak kula yang pujian yang menjadi ngono kaya sing sapa wong ibar mangan orang rokok, padha karo wong ngising ora cewek ngono kuwi kok. Tapi alhamdulillah didikan ini bapak kula, kula orang rokok tenan. Ora doyan tenan. Tapi kula nggih mboten sengit kalih wong rokok. Soale piye-piye wong NU niku memang karakter ing rokok. Ngerokok mawon wong NU nganggo dalil ni amadul udud ba'da dahar. Wa ni amadul dahar ba'da dukhul. Cacili ngerokok kabeh. Santri ku ngerokok. Lah aku tak jarke wae semencangem-cangeme dhewe wae. Tapi berdasarkan penelitian, wong rokok kuwi ra iso tuwa. Soale sing enom wis mati. Ora. Bapakku yo ngono, ngerokok dikane dokter, Pak, jangan rokok terus nanti mati lho. Jawab jadi sumet meneh. Repot men. Wong rokok niku dideni maling karo dideni asu. Soale nopo? Watuke ra tau mandeg. Ki santrine Gus Rai merokok kabeh. Apa nur rupane kaya pakeh. Halah, mesti ndobleng akan ngerokok. Pun, sing ora manfaate ditinggalke. Wis jam setengah loro. Selawatan Hasbi Robi, pengajian rampung. Aku wis kesel. Wis kesel dirampok kandar. Hasbi Robi Jadi Allah La ilaha illa
Hasbi Rabbi. Sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alna min khiyari ummatihi wa min afdhal syafa'atihi. Allahumma ja'alna min khiyari ummatihi wa min afdhal syafa'atihi. Allahumma ja'alna min khiyari ummatihi wa min afdhal syafa'atihi. Berhamdika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil ceramah agama yang disampaikan oleh Gus Miftah, mudah-mudahan bisa menambah ilmu dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.